ini kita. Dewi Lah iya. Oh gak enek sing banjari. ora. Kuwi campur batik ben legi ngono gitu kan. Ora dicampur. Aku lek omong gak ya gak, kowe coba kangen tekon ngono. Nek jawane toko ngene ngombe teh kok mentem. Jawane ngono jawane kenal. Minum ini mangkat tujuan padahal kalau API ngompol Asing. Berapa kalau sensor. Sari. Aku lek omong gak ya gak, wis macet wis. aja mbok padane Tayuban kali. Tayuban pancen kadratan sor member. Urane munggah kabeh sing tebang ya mulih. Ya mulai kabeh. Sore. Oh.